polahmu lho piye iso malah munggah nggon pakan ben dino ngene iki ana ngono amblong ulon awar kelinci sebelah nanti kerwek iramu terus piye mbokmu iki nek medun mene aja nak kandang kulon muni menek ini ancek-ancek mboke pas mboke mangan menek nek ora ancek-ancek ora geyu ini lho biakekmu tenanan rasa ngono kuwi medun wetak ngono medun ora rasa gaya-gaya wah wis gede iso sembarang kali gaya-gaya ngene iki ora jelas ya lho tendeni mbokmu iki lho